utawa matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma utawi apa iku kifaratuhu kifarate dzambun, utawa masaman gawe khobar muqaddam, wa ma iku apa kifaratuhu utawi kifarate dzambun. Kola jawab sinten Jibril, wong lanang sing rene mau kuwi duweni anak lanang sing sik cilik. Jadi tiang jaler sing sowan dateng Kanjeng Rasul kala wau nggadah putra jaler sing cilik. Setiap tiang jaler kala wau pulang dari bekerja, apa dari dagang, apa dari lek golek iwak, pokoknya setiap tiang jaler kala wau pulang ke rumah, piyambake mesti nukokne jajan anake. Entah itu berupa makanan ataupun mainan. Jadi setiap wangsul niku anake mesti ditukokne jajan utawa dolanan sing makanan ataupun mainan tadi membuat anaknya merasa bahagia. Niku lho. Jadi gawe senenge anak, samangsa lek wis dadi wong tuwek, gawe senenge anak tok niku lho nggih. Saman ngeki anak sampean permen terus anak saman lonjak-lonjak kegirangan merasa senang, niku wis nglebur dosa-dosa sampean. Utawa saman nyangoni anak sampean, biasane saman sangoni 2.000, terus saman kei 5.000 terus anak saman muarem. Nah, niku ya ndadekne nglebur dosa sampean. Nah, karena lek duwe anak ning pondok aja melirit-melirit karo anake. Anake arep balik ning pondok sesasi mau disangoni 100.000 didadekne 30 dina niku lho ngedume pripun. Pomoke lho nggih 100.000 dadi sesasi niku nggih nyuwun sewu lek jaman sakniki nggih sak ngirit-ngirita bocah ya ndak cukup. Dadi gawe senenge anak, gawe bungae anak niku nggih saged nglebur dosa sampean. Penak to lek ngerti. Jadi karo anak barang ya aja kereng-kereng. Tapi nggih aja dilosne. Engko sedina sampean sangoni 20.000 ya kekatan. Sing standar niku lek cara napa sedengan niku nggih sedasa esuk sedasa napa esuk gangsal ewu sonten gangsal ewu niku lek ning pondok. Lek sampean sangoni sedina 2.000 ning pondok nggih ngesakne. Kok kancane jajan, anak sampean ndak jajan, akhire malih napa nyuwun sewu, iso-isone niku mengke mendhet artane kancane anak sampean. Oh, nah niku lho. Dadi ketoke sepele cuma membuat anak niku bahagia. Jadi iso meleburkan dosa-dosanya orang tadi. Jelasnya kali malaikat Jibril wong lanang mau duweni bocah utawa anak sing sik cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Kala dawuh sinten malaikat Jibril lahu iku kaduwe rajul sabiun, lahu iku kaduwe ngasi sabiun utawi bocah cilik, bocah lanang, sabiun utawi bocah lanang sagirun kang isik cilik. Faida dakhala mongko ari kalane mlebu sapa ngasi fi baitihi ing dalem omahe ngasi, wa sabiyu utawi bocah anake wau. Jadi pas bapake wangsul dari mencari pekerjaan karo anake dipapak. Yastakbalau mapak sapa sobi ing ngasi. Jadi pas anake mapak niku karo bapake karo tiang jaler sing sowan dateng Kanjeng Rasul sing matur lek piyambake nglampahi maksiat wau niku disukani jajan. Terus anake marem. Bismillahirrahmanirrahim.
Fadafa mongko nuli aweh sapa ngasi ilaihi maring sobi sayan ing suwiji-wiji minal makulati saking pira-pira perkara kang den pangan apa permen apa roti wama auma utawa perkara yafrahu kang bungah sapa sobi bihi kelawan ma fa idza fariha mongko ari kalane bungah sapa asobiyu bocah ya yakunu mongko ana apa faroh ana iku kifaratun dadi pengleburan lidzambihi maring dosane ngasi faulima mongko den weruhi apa anna farha auladikum sak temene bungahake bungahe pira-pira anak sira kabeh sak temene bungahe pira-pira anak sira kabeh iku kifaratun dadi pengleburan lidzunubi maring pira-pira dosa karo anak niku ya aja mlirit-mlirit tapi nggih niku wau ya aja napa terlalu memanjakan sedengan sedanten niku lek napa terlalu berlebihan nggih mboten sae terlalu mlirit nggih mboten sae terlalu memanjakan nggih mboten sae Bismillahirrahmanirrahim wa najatan lan slamet minanironi saking pira-pira neraka kama kala kaya oleh dawuh sinten Allahu taala Allah taala inama amwalukum sak temene utawi pira-pira bondo sira kabeh wa auladukum lan pira-pira anak sira kabeh iku fitnatun fitnah dadi cobaan sampean harta benda sampean anak turun sampean iku dadi fitnah dadi cobaan sampean wallahu utawi Allah iku ngindahu ana ngersane Allah ajrun utawi ganjaran ngazimun kang agung. Dadi ringkese hadis niki diwingi nika disebutne sapa wonge sing iso mbungahne wong liya baik itu keluargane, kancane, tanggane niku kan apa niku jenenge Allah akan membukakan pintu surga atau wingi kebahagiaan sing saman paringne dateng tiang lintu niku kan dirupakne napa malaikat sing saged ngreksa sampean iso menuntun sampean menuju surga. Jadi aja waleh-waleh selalu berbuat kebaikan terhadap orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu tawi hadis. Al-hadisu tawi hadis asalisu kang nomor 3 wal ngisruna lan 20 iku ngan Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anau sak temene Anas iku kala dawuh sinten Anas kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki lho, niki sampean praktek niki aja sampean semak tok. Lek sampean niki kan termasuk ijazah toh, langsung kitab niki. Dadi ora sampean ra ndelok ning Google. Niki kenek sampean amalne enten kitabe. Ma min ngabdin ora ana utawi saking kawula min umati saking umat ingsun iku idza asbaha ari kalane manjing esuk sapa ngabit dadi saderengipun salat subuh faqara mongko nuli maca sapa ngabit lek maca kala wau isnatai ngasrota ing rolas apane marotan ambalane napa sing diwaca
ayatal kursi ing ayat kursi. Dadi sampean seesuk